ora. Lurah mau. Loh. Si urung metu mau Mbak Kok. Lah, Kok nang mburi dhewe tak dicagak. roh mel-mel.
Alah, belum padha mboten sagamik. Wong padha guyu seneng. Seneng. Lurahe sing ndi iki mau? Karo lurahe. Wah, lurah mah belas. Cairan dhewe. Sing wae pengunjung mau. Wis. Lurahe ki Ora. Endi? Maksudnya dia mau lu ora ngerti ngeyel iki. Ibu PKK ki lho ngeyel iki. Bang lurah sing jenggoten ta, Bu? Iya. Mulane jenggot ka lho. Mulane jenggot. Wah, roh lurahe. Sing bagus ya ta. Alah kancamu tekan basmu iki. Tukang balurah karo kowe, Cuk. Oh. Aja kaya ngono. Sebas, kari. Weh, aku belum bah. Dah batang kok gorene. Kayak tukang natoan, ya kae. Mas Kura, matur suwun bareng ya, Mas Kura. Sampun nyumbang niku wau. Heeh. Aku ya abang kok. Main sik kowe aja kaya ngono. Wong iki main dhisik, kerja dhisik. Mancing kok disawer kae lho. Wah, rasane gak kemu. Hei, kowe wong loro jiro e. Kuwi jiro. Ora apa-apa, Gus. Aku ra disangoni Mbah Lurah, ora apa-apa. Ora, aparane omah. Oh, iya. Ayo berangkat ayo. Ono mai. Mereka nganggo mic. Oh iya. Jenenge lurah
ayu nuntuni karo masyarakate. Monggo ta arep nanggapne. Nah, ini. Ojo ora kaya kauman, namanya tanggapan reok. Curhat malah. Kok curhat? Ayo. Ayo. Oh, Hei. halo pamonge. Gus. Tanggamu lho. Gus. Iki lho wong. Piye yo ngene, adewe ngono jan didelok Wis to. masyarakat Bayu Tangga Dono. desa aku sampai izin tangga desa. iya. Aku lho ketuane rek kauman. Kowe kuwi butuhmu kaya kes dadi ketua ae masyarakat piye? Tapi kauman lho tangga desa bersih desa reokan. Kauman blas. Oh, Bayu Dono reokan kauman blas. Kauman kur kondangan. Ya wis pindah Bayu Dono. Pak ngersakne masyarakat elek-elekan ngeten iki. Ora ibu kowe. Oh, ya betul. Kuwi gerangane anu Mas Redra. Sing gawe Mas Redra iki. Iki ngono acarane apa Gus? Acara bersih desa. Bersih desa ya kudune ya didongak-dongakne sing apik. Yo, muga-muga masyarakat Banyudono Diparingi apa? Jawab kira ngomong kono jawab. Mentus ae. terus ya kowe kuwi ndak ayo dongane. Mugi-mugi diparingi rezeki lancar. Amin. Sing rabi dan rabi. Amin. Babisane rabi loro. Kowe lho, trayo nganggo Pak polisi mau aku lah tak cowok lho, Gus. Polisi orang dalan ra nggo helm. Anak cowok lho. Ora nggo helm kok. Polisi nak toto. Lah iya, polisi masa Pak apa jeneng masyarakat nek polisi ora patut. Wah, nek bisa dia rasa gelem ketok Iya. Contone Mbak Pinjam. Ya wis, Pak Lurah matur suwun nggih. matur suwun sehat panjenengan. Pak ganteng. Mbak Lurah jangkrik piye to ngawur iki. Mbah Lurah ganteng. Adongane sehat panjang umur nggih, Mbah. Nggih. Rezeki lancar. Sip. Mugi dados panutan masyarakate. Sip. Masyarakate sehat seger waras. Didone sangka barang-barang sing elek. Sopo ae ngeten iki nggih elek. Ah, yo dilekasi neh iki mo. Masa 50.000. 100 jare, Gus. Ngene lho, hei. Yo gawe ming. Oh iya. Yo maklum kaya gede. Apa nih? Sak truk. Ya ora apa-apa, usono kowe nggo karo wong pawon ya usono. Ya ora kok kono to, Dik. Aku kadoan to. Oh iya, tak cedakne ya, Dik. Hei, lah kok rene kok dipolo wong ngono? Sopo? Abang abang. Dene wong tak polo dhewe arep. Masuk. Kali kamu ya Allah. Drak. Mbah Lurah iki duding apa to, Mbah? Sing ndi, Mbah?
Gus. Lah nyapa? Kudune golek dhewe kowe. Jat lili nang ndi lho. Nah, Lah jenenge Natali nek kumbri lali penak lho, Pak. yo iya. Natali iya lho. Natali. Anehnya di. Heh? Iya ya Nat, Diana iki tak coba pecah kamu gitu. Ngono. Cek lho kae. Ngono kuwi oleh-oleh kae. Apa jenenge lahiran ora diadani. Jadi setane campur sari. Jadi dasku. Aku ora diadani. Gus, iki cara ngono ade padha tuweke. Nggih. Cara kaya ngene nah patut dipilih masyarakat lho. Plak. Ya ngene Pak, ya aku rada tuwek rada enom gitu. Tuwek nanti pendem ngono. Nek mungguyu rasa ngece. Lho, umpamane niki bapak-bapak ibu-ibu, umpami kali kula kali Mbak Natali, patut mboten? Ayo. Besok maneh iki ngene. Iki bajingan mikir. Mikir. Anak haram. Anaknya dewe. Bapak jalan. Kok didum? Mbokmu tak jone iki ora? Pulo gelem iki wong arek iki tujone ngono ae ngene. Lah ning apa ne? Lah ngene ne Dos. Ngene ne ana kowe nek ngene ne ora. Kowe ngene ne nek ora. Bang Murad mau. Loh, Si urung metu mau gak kok. lah Mau kan mburi dhewe tak dicagak. roh melu aku le babur. Ayo. Kowe yo duwe pilihan ora, Jadil? Oke. Oke. Yo. Ayo. Iki pilihanku ya, kedudu ya. Reokane sampai bar subuh. Bos. Oh iya. Banyu donolos ya Mbak Ula. Hei Gus, hargailah anakmu Gus. Di sini ada anakmu Gus. Nanti kalau ada kasus anak bacok anak bacok bapak, saya rela Gus. Ojo. Makan babar. Ayo jangan delok, jangan guyu. Wae kegawe. Coba kalau Ayo air kegawe barone. Pas kok bareng ketimbang lurah bareng. Oke, Mbah. Oke, di rumah tapi Mbah. Ngarep jadil ya.
Tak boleh sampe mau.